kowe malah wis tak kandhani. Kowe melu ning Rembang apa ora jarene melu. Nek tak melu ora pareng rewel, ora pareng repotke. Nek ngerti gur tekan Rembang repotke rewel tak gecek ngono. Wis dikandhani nderek bunda ning Rembang. Kok nek anu kok tak malah jambake engko. Nah, kono. Wong fakta kok. Lagune napa nih? Janganlah tenggelam, kalau kau memandang tubuhku, janganlah kau mabuk, kalau kamu sedang tersenyum, boleh-boleh saja kau peluk ke diriku, tapi jangan minta yang ini, yang itu. Kalau ingin cinta dariku, oh guyu apa tak? Suwe ora jamu. Jamu pisan. Jamu pisan godhong waru. Apa kuwi? Suwe ra ketemu tuh pisan sansaya I love you. Oh. Iya. Karo kanca-kanca cakrang nerat ki lho, Jas. Lah ngapa? Padahal kowe ngerti dhewe to nek aku nek job ado-ado saiki rada tak sudo karo bapakne cah-cah kan ra eto. Anu Bu nyambut gawe sing cerak-cerak ae. Ning mergo kapangku lan gambuing rasaku karo sedulur-sedulur cakane ngrat dadi aku tetep sowan ning Rembang. Alhamdulillah. Sowan wonten daleme Pak Kami tuwa. Pak Kami tuwa nggih Pak Kadus. Pak Kadus dia menawi wonten Kepala dusun. Kepala dusun. Kagungan hajat menapa Dalam rangka menapa? Netake Keng Putra. Tetakan. Tetakan ki bangsane apa? Ya kaya kowe dhisik kok ndak gak takon. Maksudnya apa ngono ki lho? Apa sing dianu ki apa? Kuwi lho. Tole diketoki lho, Lek. Tole di. Lah kowe dhisik piye? Aku ra duwe. Keprok kowe kok ra duwe. Ana cilike dikruyuk tengu ngono kok iya. Dek Rangga Ibrahim Yudhistira. Cik Rangga Ibrahim Yudhistira kula dongaaken mugi dados putra ingkang saleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Sak sampunipun dipun supetaken menika mertandakaken bilih sampun akil balik, akhir dewasa. Dadi kewajibane wis mulai harus dilakukan. Nek wingi sinau dadak dikandani saiki otomatis pengen sinau dhewe rasah dikon. Nek wingi salat dadak dijewer paribasane saiki kudu langsung otomatis. Nek wingi paribasan dolan ora ngerti wayah saiki anggere wayah surup kudu tekan ngomah ndak dadi pengarep-arepane wong tuwa. Dadi wis wajib nek wingi salat agak belajar. Poso lagi belajar. Saiki wis wajib. Saiki wis kudu. Kaya aku dhisik jaman bocah cek umbulen ra apa-apa kotar katurana rene. Saiki barang wis dewasa kak ya kudu nutup aurat ana. Wedok kok kotar katur to. Anu ki lho, apane ya? Penonton enten sing bingung, sing asmane Mbak Apri pundi, sing Mbak Mimin pundi. Dikenalke setunggal boko setunggal. Perkenalan. Kowe sik nok kenajal kendel. Nembe sepisan menika sowan wonten duka. Lah iya to. Biasa bae ngono lho kok senengane. Excited banget aku nok. Aku suwanene ora ndarani bintang tamu lho. Lah piye? Madosi sinten Mas aku diunokke. Aku rak suwanene jek sarungan mau. Kula bintang tamu ngono ki. Jenengan asistene Mimin Apri. Kula niku Mimin. Oh niku diderekke. Kan kuwi jek odor-odoran to mau ning kono. Sarungan. Lanji. Salat madhep ngalor. Lah di masal niku Mas kiblate pundi? Mriko bareng aku entuk 2 rakaat. Madhep mriko. Solo ora tau salat kok takoni kiblat. Judek aku. Lah kon kok karo sing kleru piye kowe? Aku kan masal salat. Kiblate iki kono lah wis madhep rono tak mbarne entek sak rakaat. Au. Iyalah. Si Jani matur nuwun saged ngampil papan kagem salat ibu ingkang dalemipun mriki kala wau nggih. Kalian bapak ingkang dalemipun mriki wau matur nuwun pisangipun Pak sekecap. Kowe salate nggo rukoh pas sarung ya, Lek? Mau ya tetep sarungan topring umume ya. Ibadah ruko. Nderek pitepangan gladi wanuh. Nami kula paring asma Dik Princes Aprilia Sucipto Susuki. Dawa men Princes Aprilia Sucipto Susuki. Asma kinarya japa. Princes menika widodari. Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Nggih. Lajeng Sucipto. Napa niku? Menika susune lancip mergo ganjelan boto. Oh iki to. Kok dituthuk lho. Lah jane betul.
Ingkang setunggal Suzuki. Napa niku? Jarene susu jebul kaos kaki. Oh alah, kowe iki wandu to. Udum. Ya ampun, lah nek gur kaos kaki karo Pak Boto ra ya berarti ora asli iki payudaramu. Ya nek ora asli sak ora-orane aku lagi teko lho. Lho nek iki asli sing kae mau ki Mau nek sing ngomong ngono. Ora mungkin kowe mau teko aja kowe Pak Ustad kok aku jangan ku salah. Lah kan wis izin ning nggon transit. Ayo sliraimu perkenalan. Kowe rada mundur. Sliramu kok Oh, sliramu. Sampun dipun keparengaken Pak Ige. Ha sumangga. Sampun saestu napa mbok? Aja jengking-jengking. Ngapa? Aku kaya nek sing meleti ya. Masa angger jengking kok. Injih, gulang tepang Gladiwano. Pak Igit, kanca-kanca Cakraningrat, sederek saking menika Tegal Dawa. Dukuh Tegal Dawa, nggih. Nggih. Nggih, piyai kathah mastani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya. Tus-tusing pesinden kusumaning ayu mimin saputri ratu angga inggi prengganing tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Bareng terakhir kok terus nglokor. Jeneng dawa ngono kuwi ya ana artine apa ora, Le? Ya ana ta. Apa? Artine ya Wardana kuwi. Apa kuwi? Dodone ra ono. Lah kuwi kok ana? Iki gue nyepaki tukang son karo sing ngegong. Jenenge wong ra apa-apa aku ya lah ada. Lah ya wong-wong ngono ki kadang rak ya apa meneh ndek Cakraningrat kan bacutan-bacutan sok ora kondur to. Nafkah batin rak tidak tersalurkan to. Ya tugase awake dhewe iki memberikan dono driyah karo kanca-kanca Cakraningrat. Nek kanca-kanca ki ora sing ngegong, ora tukang son. Sapa? Ayah Pitoyo. Oh, kok ya cocok. Ya, pun dilereni mirsani film Jepang ya. Mang pirsani pasuryan kula kemawon. Film Jepang kalih Korea mang lereni ndak marak ger malakke lah hawa tok. Sampeyan kaya Jepang. Lace kan. Injih, nderek memuji. Mbak Apri kalau mau sampun dongake dateng Dik Rangga, terus Mbak Mimin. Kowe ndongake. Mugi-mugi Dik Rangga Ibrahim Yudhistira. Sageta dados priya. Apa kuwi? Pribadi kang tansah setya. Priya pribadi kang setya. Nggih, aja dadi jaler. Apa kuwi? Kulino muja barang sakler. Lah, Apa ta lek kuwi? anu kok tak foto, tak sepilke ya. Soale iki ketoke barang sakler kuwi marake ngentekke sertifikat, ngentekke apa-apa bubrah rumah tangga, tenan nek ra kuat mentale lho kadang dikeki kanugrahan kan paribasan kuwi harta tahta Wanita. Harta tahta wanita. Lah iki kan lho to. Oh, menungso setan ki iblis kan godha menungso 1000 dalan to. Oh, kae Apri tak godha dadi artis sing kondang. Dadi sombong apa ora? Dadi jumawa apa ora? Dadi takabur apa ora? Oh, kae tak kei rupa sing ayu sinden-sinden. Ayune iki nggo bojone apa didol lemer, didol murah. Iki ya pacoban. Kaya aku, dikai kepinteran, pintere nggo minteri wong liya apa pintere ditularke kanggo kanca-kanca. Yut kowe ndek perabot kuwi mau, bekakas pleci lah ngono ya Mas. Ibaratnya kowe ndek manuk pleci. Plecimu kuwi tak openi sing sapi-api tok kurung apa malah tok liarke. Lah kuwi lho ki pertanggungjawaban pun mangke lho. Nggih. Lambe dhewe heeh kabeh dipertanggungjawabkan. Intine kudu iso ngedem hawa nafsu. Lah saranduning badan kuwi dipertanggungjawabkan ning kanane. Lambemu kono tok nggo selawatan. Ngomong sing apik, apa tok nggo ngrengi marang tuamu, tok nggo mamah tanggamu, tok nggo mangan bojone kancane. Lah kuwi sing lagi ngetren dipertanggungjawabkan. Tanganmu kulino ngepyuri tok nggo sedekah utawa tok nggo colong jupuk. Jadi apapun yang kayak rupa ayu ki jangan aja ku malu. Rupaku ayu no, rasa suntik putih wis ayu. Kuwi abot sanggane. Mula raiku ayu tak gawe elek ki pamrih men ora wong lanang do ora seneng kehormatanku, keprawananku terjaga. Kehormatan kok dikerawuk ngene. Jadi kehormatan barang. Sejatine ten ngalam Jawa niku rak paribasan diarani menika apa nggih? Kaya carane wong sekolah ya. Sekolah. Ning donya niku berarti sekolah. Sekolah pripun? Sekolah jadi sekolah
diajar kowe niku mampu apa ora? Ujian. Dikai ujian kowe niku mampu apa ora? Nek kowe iso mampu iso lulus ya dadi lan mulyamu ning akhirat dhisik. Besok lho. Iki lho sing malah aku tekan kene selawe yuta ya iki. Menika wau sekedhik tausiah saking panjenenganipun Gus Sukimin. Kok Gus Sukimin? Lho teng KTP rak jenenge Sukimin. Oh. Oke, baik, terima kasih Mas Panut. Mbak sok cantik. Oh, Mbak Mimin iki Sukimin, Mbak Apri Mas Panut. Ngapunten Pak Sigit, kulit kula mboten kados sanes-sanesipun. Lha nyapa? Aku pengen back to nature, kembali ke alam. Nek Nek liyane kan disengko nganggo apa skincare nganggo apa kula ora teladan. pemutih. Nek boten kula nganggo air wudu mawon Pak. Kembali ke alam ki maksudnya ngarit, terus macul. Aja ora masalah nyatane warga kene pipil Oh, jagung petani lho, jagung, petani jagung iso sukses. sukses lho. Alah. Aja ngremehke profesi apapun kabeh ndek porsine dhewe. Nek kabeh dadi guru, sing dadi petani sapa? Betul. Nek kabeh dadi penyanyi, lha engko sing dadi paribasan, sing dadi Elak, pedagang tenan. sapa? Sing nanggap sapa? Sing nanggap sapa? Kok iki bengi iki wayangan yo mergo saka hasil panen jagung. Arep wayumu paribasan ra kliwat ukur, nek ra ono sing nanggap aduh layu kowe. Didesno. Goblok ngampun. Dasare wargane nggih grapyak-grapyak. Grapyak Ces, iki mau karo Desane kare. Rejo. Nah, terus kebak wisata. Wisata apa, Nok? Off-road mau. Oh, aku mau kleru dengan pabrik semen. Oh, mriko, Mbak, ragi. Awon sekedhik nanging marika sekeca sae. Oh, ngono iya. Ya imbane, Mbak. Nembang nggih Mbak Apri, Mbak Nggih. Mimin. Nembang ning mungkin nek Dik Apri mboten mampu mang pasrahke kula nggih Pak Igit. Nggih percaya. Wong pancen Mbak Mimin menika guru-gurune pun para presiden. ana rega, ana rupa. Oh, anjir. Pengalaman nyindeni Nggih. dalang sinten kemawon Mbak Mimin. Kula. Ingkang sampun ate disindeni. Anu ki Entu Susmono saking Tegal. Sampun swargi. Sampun. Lajeng sinten? nggih. Lajeng ki Mantep Sudarsono saking Karangpandan Karanganyar. Sampun swargi. Ki Seno Nugroho Sampun nggih swargi. Ngayogyakarta. Nggih. Lajeng Mbah Kesdik Klaten. Sampun Sampai sergi. Sik to, sing kok sindeni kok wis swargi kabeh. Sajake ketom-tom nyawang kula. Lah dalang wis do ora ana kok kowe isih ana ora pekewo lek. Nah, mendali kabri aja nih. Cek tenang dilah mendali kabri lho. Kok mati kok pekewo, ku wayahe dipundhut ya dipundhut kok. Lah. Kancane do mati kok kowe ora pekewo. Kaya wong nyumbang ae pekewo. Apa bingung ya? Sing nyiarke soal almarhum apa almarhumah ngono. Lah pripun nek kakung kan almarhum. Almarhum. Nek putri kan almarhumah. Nggih. Nggih. Kula niku anek kaya kula kaya Apri ini alma mater ya. Ora yo aluminium. Ngaturke Pak Klipon ya Pak Injil. Yes, monggo requestipun menika terbanyak menika podang kuning dipun bawani. Wedang kuning. Kanca-kanca cakraning Rat Fans Club CFC nggih sami rawuh Pak Sami Eko mirsani sekalian. Mas Jemblok, kowe iki ndak cetha. Ingkang wonten mingking saking ketebihan pirsa kecantikan kula ingkang positif menika to Kang Mas Bapak. Kowe nek kok kadohan ki ayu kok, Lek. Nek kok cerak lho brengos murut jenggotmu. Lemu ngerok. Pak Igit munggah panggung to. Aku ke goleki garukan ki ora. Lah iki piye kok kerokanku jenggot lali aku lho judeg. Lah kowe ora ngomong aku. Arep nyon pirsa karo bapake. Bapak piye iki aku pekewo mosok bintang tamu ngrekes golek garukan Karo jenggot. Suduhane tak teblok-teblok pohon duesen kandel men rada ra. Rada samar to, Mbak. Pancen wong wedok subur kok ting trucuk ya. Neng kok, lah kowe mau ning Kaya wineh pojokan. jagung duluri sore sesuk-esuk wis ting trucuk. Ning pojokan mau ana cukuran jenggot ani-ani narfi. Malah bapak bundas no bundas. ya lambene hamba ya engko dedel duel no. Ana sing ana sing ngersake bingung no ya. Ayo nak. Nadyan dipun bawani Asporandana Mbak Apri. Inji. Aduh. Nadyan wujuh temong peksi. Bu Sigeti piyaine alus ning ngendikane kok rada natoni ya. Lah Iya, pripun? Kok
mriki enten hujan lokal ya. Aku ya hujan lokal mboten enten Bu. Jebulane iki idumu nyemprot-nyemprot. Oh, punjen Bu, ngapunten nggih Bu nyuwun duka tadah duka. Pancen kulanku kembe. Cangkeme ombe dadi. Oh, kembali. Ngapunten lho Bu, mang piye ya piye ya jenenge piye? Wis ciri wanci kok aku kon ngomong aku wong. Lah untumu ki mergane offset ki lho dadi. Arep ngarani merongos kok offset. Ngapunten saestu lho Bu Iget nggih. Saestu malah pekewo dia padha wong wedoke pekewo. Wedok apane? Wedok kok nek nguyuh ngadeg apa eneng. Engko nek lungguh nyapu dalan. Wong wedok nguyuh kok. Lengsreh nyapu dalan. Kaya dawa men. Ana wong wedok nek nguyuh lungguh kok babak bundas. Lah iya mah dadak goleke Hansaplas. Entir. Lanjutke Mbak. Iki witelineng Iki Nduk Indri ki calone angkatan laut. Heeh. Kowe nek kawengku dening kakung pengen bojo apa? Aku ya pengene dokter. Kowe dokter. Heeh. Aku pengine Pak Yai menika nuntun aku dalaning swarga, Sus. Aku donya wis tak kiwake kok aku wis mikir kono. Dadi kowe pengen Pak Yai nuntun dalane swarga. Heeh, Kowe njaluk diasinke. Maksudnya mengarahke kebenaran ngono lho, men dadi imam nggih to. Kok enten unen-unen paribasen ana wong wedok ki swarga lunut neraka katut. Ora teges nek sing kakung ning neraka wong wedok mesti ning neraka niku mboten. Ning sak orane imame menika becik, lurus makmume ya garek tumak ninah dadi lan becike. Lah kowe omah-omah imam apa makmum? Tergantung kebutuhan. Nek dum-duman rokok ya imam no. Dum-duman rokok kok ngaku wedok ya ra sida itu rokok. Oh iya ya. Kan kok mulai sojolke anu gas. Oh alah. Hanya kudu nggih kudu. Kanca kula enten lho rokok iso dadi SIM biyen enten. Halus manis nengse Ayo Bu, gentenan. Nyun izin Pak Sige cek pareng apa ora? Pareng ta Pak Ige? Nggih, monggo awit Mbak Mimin menika mantasaning Widowati, mantasaning presiden saking Klaten bersinar. Aja langsung melempar tanpa idine Pak Sige. Sak orane sing Iya. ngesuwi ra ya Pak Sige to. Oh iya. Sak orane Guru-gurune iki para guru. presiden. Sinden-sinden rasa ngedrop lho, ngerti suara ngedrop. Santai wae, Mbak. Telek, Kita itu telek. partner, ku nek terus ngedrop, kadang mental menika mengarep nek mentale drop, jane suarane apik dadi nggliyor saged lho. Oh nggih, leres. Ya dirungokke. Mental itu penting. Oke wong karaoke dikanceni LC kan suarane apik, bareng munggah panggung mleto kurang jalan. Oh iya. Mula diapik-apikke. Ya iya no suarane perjalanan 5 jam kok suara bosok suwane ngrembang apa. Nyambut gawe kudu le tenanan. Tenanan, militan. Ibu-ibu. Menang. Bareng nesu ketok asline. Masuwengan. Kalau menjinge muntir. Sik. Oh ngombe alah. Biasane dedak rokatul toh. Oh, seretan iki mau. Sinden padake sapi kok polar karo. Wah, nyekel iki meyakinkan. Telake diatur sik, telake. Tindinganipun rokok, Mas. Iya. Rokok, Mas. Mbak Pita itu pucet. Mboten apa-apa nek njenengan pun mboten aktif, mengke kula sing anu atraktif, Pak. Iya. Masuwengan kula. Sinden kondang senior ki nek bawa iso nganggo kaing ya. Kuwi gugup, Mbak. Oh iya. Nafasnya landung. Denny mau kan suaranya apik power ning rodok cekak napas. Rodok piye rodok? Ning ya ora
napasnya cekak, ngoten mboten landu kaya kula. Jane suarane apik berpower, bervolume, tapi ya nyon sewu ya Mbak rada cekak napasmu ning nggon ya beda. Nek rekaman kok putus-putus ngono lho. Kowe ro Deni jelas beda no, suarane tetep banter kowe. Lah ya banter kok kowe nggo mic double kok. Kok mah dinguk. Golek isi podang Kok cekelan tole ae lho. Kowe malah tak kandhani. Kowe melu ning Rembang apa ora jarene melu. Nek tak melu ora pareng rewel, ora pareng repotke. Nek ngerti gur tekan Rembang repotke rewel tak gecek ngono. Nek dikandhani nderek bunda ning Rembang. Kok nek anu kok tak malah jambake engko nek. Nah, kono. Ngaruwo saya, aku mulai aku bawa tak cekling ngene iki mangke tak tekno aja rewel to. Kok mah tinggal kok omah. Kono, engko di kemah-kemah kucing. Apa darani gereh? Pareng, cup, ora pareng. Kan Pak Igit lho. Pak Igit piyane tertib kok engko nek ra dijak mergo aku ngrepot-repot tak jewer dhewe lho. Bocah kok gur merenges ae. Lho. Yosi arep njaluk. Yosi ngono wis ora. Kae ger kemalan. Kuwi dhisik apa produk gagal ta, Lek? Ya Pak ting terongat ngono. Karepku ya tak ukirke Jepara. Ayo, Nak. Iba bunga Kendang Banyuwangi Mas. Hai. Ya wis. tiku. Jebul tinemune murid karo guru malah apik murite. Lah nggih to. Niki jenenge murid sing lantip, tidak berpuas diri. Ilmuku tak kesok glogok ndekne. Terus dekne gelem ngudi ngulir budi satemah muridmu saged mawon luwih pinter timbangane gurune. Oh. Lek Ning telek. ning ora ngemungke saorane guru menika luwih dhisik le ngerti, dadi murid tetep kudu hormat. Ora sudi, adek hormate kok karo kowe. Nek karo Bu Yuyun wani hormat ra kowe? Ya wani no, wani hormat. Bedane apa karo Bu Yuyun padha-padha? Nek Bu Yuyun ra genah. Lah kowe iki papakan gento ki. Gento. Gento. Ya entekna nak. Nyanding bisa dadi tambah Nggih, kunjuk kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Si FC. Nggih, Mas Jarbo, Suntri Si. Manjemblok, Pak Iko komplit ya. Iki caket daleme ingkang demung Mas Rizky menika. Oh, nggih. Nggih, mriku gang mriku niku. Mas. Diampirke mboten Mas Rizky kula. Diampirke nggih. Nggih. Ning lahir batin lho, ning kula mengke mang nyuwun kamar setunggal lho, kok nek jenenge yoga semene pengen garap kula rak malah kula koso dhewe. Didhewekke malah garap kowe arep dikapake. Maksaku kok kaya ndek piranti nah, ning awakku dadi dua ning Rembang jenengan tanggal jawab lho. Wah, iya. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Podang kuning digarap tayub cara Tuban. Daerah mriki tayube pun daerah Tuban. Oh nggih. Nggih. Bukane saka Bonang, saka Bonang. Coba podang kuning polos. Ya, coba. Buka Bonang Mas, yo.
cedake cedake Mbak.
Panjenengan menika hebat. Saestu. Ya nek ngalem bono ampun kepunjuran lho mengke kula ndak dadi mboten. Mboten ing Sak ngatas. Mas yo kemawon lho. Sak atase pripun? Ing ngatasipun kakung iso dandan wis yo cantik kaya ngono kuwi lho. Menika nganti penonton sing ora do ngerti. Menika akeh sing padha jatuh cinta karo Mbak Apri, jatuh cinta karo Mbak Mimin terus piye coba? Lah nggih niku berarti dadi wong ayu niku ngoten niku lho godane akeh, tantangane saya akeh ngoten. Oh biasane ya seneng, biasane rak disampirke ning bak truk to kowe iki. Ora masa jahiliyah saiki wis ora. Oh nate disampirke bak truk. Inci tasih masa kebodohan, dereng mudeng endi kang hak endi kang batil, ngono dereng mudi sing halal-haram dereng mudeng. Ngamen ning dalan-dalan bareng jaman. Inci kalau rumiyin jaman semonten. Oh, cobi-cobi. Icik-icik jangan. Menawi ngamen wonten Bangjo ngoten niku rumiyin lagu favorite napa? Dadi iki apa jenenge, Lek? Jas merah aja melupakan sejarah. Awal mulane kowe dadi kaya ngene rak berawal dari pengamen. Pengamen jalanan. Lah saiki ben para pamirsa pirsa ngerti nek kowe iki pengamen dhisik nek kowe ngamen ki kaya ngopo. Coba. Monggo dadi sinden-sinden sampean. Mboten. Sindene anteng-anteng ayu-ayu kok padake. Alah saiki kok ngono jebulan dhisik tilas pengamen jalanan aku dimoyoki ngono. Lah apa ora? Oh ya heeh. Lah iya kok ngono kok dadak wong fakta kok. Lagune napa niku? Janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku janganlah kau mabuk kalau kamu sedang tersenyum boleh-boleh saja kau peluk ke diriku tapi jangan minta yang ini yang itu kalau ingin cinta dariku guyu apa tak? Lah kok Mas disengeni iki ngapa? Ngoten niku nek pas lampu abang berarti nggih. Nggih, kalau ingin cinta dariku, engkau harus jujur dan sayang padaku. Aja mung tenggelam kalau memandang tubuhku. Mergo raga menika bakal iso ya saya tuwa sing krepo, nek mung mencintai tubuh ki nang senengono mergo atine. Soale kok nek mandang tubuh kok ndak toel. Sukanya toel nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya Garuan Kowe tahu ana garukan sampean mlayu lho tenan. menek wit pelem tahu mriki Napa nggih? nyata niku nyata Saya critakake kuwi nggih olehmu. Garukan terus menek wit pelem iki piye? nggih niku kan jenenge kula ya keweden to. Ten Klaten niku. Nggih kula niku napa jenenge kaya trauma ngoten lho dengan ya terus menek wit pelem nate terus ten gorong-gorong nggih pun nate. Doyak Satpol PP niku. Nggih terus dibayar duit palsu ya tahu. Lho kok iso dibayar duit palsu? Ngamuk ta jeneng ngamuk wis kene grobyos. Nggih. Oyak-oyakan ke Satpol PP kok bareng dibuka duit kok gambar Upin Ipin aku ngono ki. Kowe nesu. Ngamuk kula aku ya. mbok sengeni to Mas kuwi piye Mbah? Kok bae aku karo wong tuwa jane wis ora kober ya pelanggane Mbah Harjo Mbah nek wong enom ya paling ya wegah to. Iya. Lah kuwi to. Kan gede tok Upin Ipin Kok aku. duit palsu? Duit palsu. Lah aku ya wedok palsu kok ngono. Ya wis aku wis kalah nek perjanjiane ngono. Wis kalah. Lah wit dibayar duit palsu tahu, dibayar kambil ya tahu. Wong arep ning pasar nggo kambil. Ceritane duwite iki lah. Le ndokoke nang ndi lho dompete ngono lho diblonjong. Anu nduk tak kai kambil 10 ya lumayan 3.000 ping 10 30.000 ya alhamdulillah aku ya ngono. Ning jaman semonten. Pengalaman dulu itu Nggih. nonton suksesnya Mbak Apri, Mbak Mimin saiki aja Nggih. ditonton saiki. Kan zaman berjuangnya biyen. Nggih, kristalisasi keringat, cemoohan, ejekan kan nggih cambuk untuk maju ke depan. Nah. Biasanya nek semuanya serba instan kemudahan, manakala dia terjatuh atau terpuruk untuk bangkit menika angel. Angel, iya. Tapi nek pernah di titik nadir, Heeh. titik terendah, jadi dia ini wis tau wis ngalami. Jadi saiki pomo dipoyoki, dibuli nang sosmed lan sak piturute. Wis ora kaget. Netizen sing ana sing julid, bukan penggemar lho, nek penggemar saya kira memotivasi iki. Netizen sing julid iki ngedrop kayak dhewe niku dadi mereka wis ra kodal. Oh iya. Mergo kita pernah di posisi Tahan itu. banting, Tahan bisa. banting Ini itu adalah kan. sebuah spirit nggo piwulang di Nggih. kanca-kanca kabeh. Sinten kemawon. Nggih, Jangan patah semangat. Dadi wong ra duwe aja nglokro. Dadi wong paribasan, oh anakku aku anak wong orang duwe. Sok
anakku sugih-sugih. Wah iya. Oh, aku kira ra pinter. So anakku kudu pinter. Betul, Lah ngoten betul. niku motivasi. Apa meneh ngantek dilarani wong lanang aja nganti ya. Aja nganti. Lebih baik Aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. digilir cinta. Wes pri, ora kon ngamen dah. Aku neng kene ku ayu-ayu kok. Kuwi mung cerita jaman Cerita biyen. jaman bingek. Lah wong Pak Kadus Pak Kami tua Mbak Mimin pokoknya kudu rawuh lho, nggo ayu-ayu pagelaran menika. Kok neng kene arep dibuli. Arep bullying karo aku. Lah Sok pe Kate-kate. Syukur Pak Wo kersa minggah panggung. Ajeng. Ah, iya. Pak kami tua. Pak Kami tua. Pak Turmen kersa minggah panggung mriki Pak. Kersa. Monggo. Mboten ngira-ngira hormat Bapak, monggo. Kalih ibu nggih mboten napa-napa. Kalih widodari Kalian kekalih. ibu. Monggo Pak Wa mriki. Nggih. Mentara manja, mentara. Tuduk. Monggo Bapak kali Ibu. Badhe paring dawuh napa badhe Pak kami tua kalian Ibu, monggo. Napa bapaknya Mbak? Ya, menika. Monggo Bu. Kali panjenengan Bu. Dokumentasinipun kersanipun lengkap. Mlebet situ. Bapak Kami tua sekalian Ibu. Monggo Bu. Meh munggah dicandet karo Bu Kami tuwa. Semune Bu Kami tuwa cemburu karo. Bapak kok mboten sias minggah ta, Pak? Wah, wedi karo Sukimin. Ya engko dhewe jawat asta ta, Jan. Ah, Bapak nyuwun dipun jemput Lek Min. Bapak ning kono kae lho, Lek. Kowe ini arep nyengsarake kancamu ora kurang dalan. Kurang dalan apa pokit mau kok Mbak Yu Lho, dipekutu. Ibu dijemput ngoten kok wau kok. Lho. Kowe sing nggo pancingan ngono piye? Eksekusine Sing kowe. nggo pancingan apri. Sing enom ngoten. Nggih, menawi kersa Bapak, monggo langsung mawon. Utawi mangke kersakne lagon mbok Nggih. bilih mengke dipun caosi nggih, Pak. Waduh. Nek nggih wong wis nimbali Mimin Apri kok ya ora kersa pinarak mriki lho. Iya. Lah nggih kula marake kagel to. Mbok tamunipun kathah. Kathah nggih. Mengke sing nampani Lho, amplop. kersa tindak mriki kok lho. Cocok. Pak. Tuduk. Monggo Bu. Ayo Bu. Monggo Bu. Ayo. Napa? Mboten napa-napa Bu. Monggo. Nah. Ngetan balimu. Kasatyane kelakon. Monggo pinarak mriki minggah mriki. Monggo. Dicaosi margi Kang Mas. Kendhalu Pak, kendhalu Ibu. Kowe nek salaman karo buke iki aja tenanan. Lah ngapa? Nek karo Bapak salaman mboten napa-napa nggih Pak nggih. Nggih. Oh, Alah Gusti Allah. Lah kan padha lanange ora apa-apa. Bu, Bapak diambung di April lho, Bu. Mboten napa-napa ora bakal meteng kok, Mbak Men. nggih Pak. Kok ya. Monggo Pak. Pak kami tuwa. Sugeng dalu Bapak. Dos pundi raosipun pinanggih kanca-kanca Cakraningrat. Kalian Mbak Apri, Mbak Mimin Mimin. saged lipur warga. Alhamdulillah
kula dalu punika remen sanget dene Pak Sigit dalah Cakraningrat sampun kersa rawuh wonten ing gubuk kula menika. Luar biasa. Sembah nuwun le Pak, kaya kesiram banyu sewindu rasane kula mongko ketemu sedulur. Kula wis randhe bapak simbok wis randhe wong tuwa iki sedulur-sedulurku kabeh. Pripun Bu, mengke mawon Bu kok nyepake amplop bareng lho Bu. Kok pede? Lah ru ngersake lagu kok ibu wis golek amplop ra ya malah pekewuh to Bu apa. Kowe iki kok Mukaku tak gawe memelas kena nyermimih lho primen Bu. atas-atas lho Bu, jajar lek min. Lah ngopo? Kowe nek jajar wong ayu terus jarikmu sesak terus. Paring Pak pangandikan. kami tua mbak menawi ngersakaken. Ingkang rawuh sinten ki Nggih. mawon Nggih. menika Pak mawon nggih. Nggih. Pak kepala Absen. desa. Ninggal katresnan. Oh, ninggal Katresnan. Oh ninggal katresnan. Badhe nembang piyambak napa sekalian kalih? Mboten saged, Pak. Pripun jagungipun tak sae ta, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pinten hektar, Pak? Jagungnya, Pak? Dalem. Pinten hektar? Ya, alhamdulillah nggih lumayan, Pak. Oh, lumayan nggih. Kula Ibu. nandur jagung mung 3 kedhok. Kula cantik mboten Bu? Cantik sekali. Nek padha-padha wedok ki tulus, mesti tulus. Ning nek piye kakung kadang kala nggih pamrih, ora kasembadan, sok kadang moyoki. Aku ya gumun lho Mbah Kakung kok iso ayu banget. Ibu ngersakaken menapa? Ibu ngersakaken lagan menapa? Jenengan niku wedi napa gila jane kok. Ketok ya gila ya. Dinding pemisah. Dinding pemisah. Oke. Lagune ampun serem-serem ngoten, Bu. Niku ndangdutan, Bu. Dinding Lah. pemisah mengko Dinding pemisah niku lagune Mbak Anis Marcella apa Mary Andani to? Nggih niku tak ceri nggih. Nah. Anis kali ombo. Air matamu kasih gitu Bu menetes di pangkuanku saat terakhir kita bertemu di senja yang kelabu kata isi hatimu padamu di saat itu Ayo yo. bacot kengko Nggih. Mengke diwene. jadi dicaosi dinding pemisah kalian ninggal katresnan Menika ingkang rawuh sinten mawon, Pak? Pak kami tua. Mbok meneh Pak kepala desa napa? Bu Kades nek mriki Bu Kades. oh Bu Kades Bu Dari sekalian Mas Didi. Rawuh menika. Nggih, Oh, matur nuwun sih. Mbak Dari. Nggih. Bundari. Bundari. ngertos kula niku pasar malam lho Pak ngajeng ramene ra umum ternyata nek piyambak menika kagungan kersa menika sing bakul ya kathah nggih Pak. Lho Dados numrapi. UMKM menika ya penggeliat nggih. Berkah nggih Pak kagem panjenengan keluarga lan sedaya warga sak kiwa tengenipun. Nggih, alhamdulillah. Nggih numrapi lho ketoke mung hiburan ning nyatane dampaknya luar biasa kanggo masyarakat sak kiwa tengene lho. Pak kami tua ketoke kapusan kok Le. Lah ngopo? Ning nggon YouTube ketok ayu, nanggap kowe ketok ayu bahasan asline kok suwek. Kok suwekmu tuwek kok suwek. Ning nggih tetep cantik nggih, Pak. Rena kalian kula, Pak. Nggih, gayeng regeng nggih, Pak. Nimbali malih. Benjang ibu hamil lagi selapanan nimbali naki. Kok jur. Lagunipun ninggal katresnan Ninggal nggih, Pak? katresnan, nggih. Oke. Dipun pinangkani, Panjenengan Bapak, nggih. joget napa badhe nembang? Oh, mandap. Oh, mandap mawon. Ibu Bangunipun sembah nuwun, Bu. Nggih, sembah nuwun Pak nggih. Won, sembah nuwun. Sembah nuwun Pak kami tua. Nggih, Sembah berkah nuwun, barokah, sehat selalu, panjang Amin. yuswa, murah rezeki. Nah, Cantik-cantik. Bu yo cantik wis kok sinden ora jane. Dadak repot-repot. Dadak. Pak. Malah Pak malah Bu, repot, mboten no. saya diitung Bu pun. Oh, nggih matur nuwun nggih, Sembah Pak. nuwun, Berkah ya Allah. Duit jagung iki. Lho alah. Langgeng. Duit jagung kok dadi campur duit pitik. Lah piyayi kok lho mon. Iya, Kak Sembah nuwun nggih Bu Lomar. berkah ya ampun berkah. Nggih, lah niku turane mboten sisan ta. Apa iki bosok. Ola jenenge kok diparingongan. Iya. Kayak ati ngrogo rempelo sak Iya, usus-ususe. lumayan to, kena nggo suntik kabeh to sesuk. Kok dadak. Oh, sampean berdua nggih suntik kabeh barang. Kabeh. Berat- Kabeh ini pun vasektomi. Vasektomi nggo lanang lho, Pri. Oh, alah nggih. Iki tak tuku BH. Nggo ngadahi cengel ya kok senengane. Gue ngadek kaos kaki Lho kuwi. wong Heeh.
Nggo duwen-duwen iki. Nggih, sembah nuwun iki jejak digitale ora ilang Pak Wo Nggih. sekalian niku teng YouTube Sigit Channel. Aku biyen wayangan agak Mbak Apri Mbak Mimin. Upami anu badhe kangen malih saged mirsani malih. Lho Dik Rangga Ibrahim. Nggih. Sumben nek wis sepuh kan saged biyen aku sunat ditanggapi almarhum Mimin. Lho, nek Rangga wis umure 80, mosok kowe arep urip terus. 50 tahun melih nggih kula kira-kira dadi aku. Ya ampun sik lah. Tak dongake Mbak Mimin panjang umur, Amin. sehat, Nggih, amin. nganti entek wong urip dhewe. Lah mengke liyane pun mboten enten kelap-kelip dhewe lan kubur sapa. Donyane kukup kene iki jek kelop-kelop ngene. Iya. Tinggal katresnan berdua. Nggih. Sinten? Kang Berdua sik bareng. Berdua sik kok sok cantik wis nampa duit 50.000 ki abot kok. Lah mburi ya nampa ki. Ya kono-kono kon dhewe-dhewe. Iki Iya. request Pak anu berdua sik. Oke. Duo sinden ya. Ndek bengi duojo iki duo sinden. Iramane dangdut. Dangdut men gayeng ya Mas, men aku berkeringat men lemak-lemak jahatnya hilang. Waduh, lemak-lemak jahat ya. Sadurunge joget dibakoi sik, kok ndak melorot. Anarkis ini tak kon benake sing ngendang lho malah. Susu ditutuki. Lah ming gombale kok mbok. Susu kok dikebuki iki piye? Berarti nek bar tanggapan susune di PP, dicoplok di PP. Oh nggih teng selampir niko nek pun bar tanggapan. Ya men kringete ilang ta, Jas. Nggih. Nek kesuwen ya ana gurem. Nek ngene Mbak Yosi nek gatel rak ming dikukur. Nek ngene lek men niku dijupuk diketek ngeten. Tau katutan kala jengking barang lho jenenge. Ngono kok awak kok susuku aboh dhewe iki ndarakku apa bangkai ya jebule ditutup kala jengking. Saking wis ra krasa kok Mas aku nek dikoyak ngono ki wis ra krasa terkoyak ngono ki wis ra krasa. Rumaksaku bangkai ya Mbak jenenge bangga ya jenenge rasa ndak suntik solikin wis Silikon. Rasa suntik silikon wis gedhe pikirku ngono. Jebulane Ditutup. tutup kala jengking. Nggih ora apa-apa. Sampeyan dikake lagu susu ditutup kala jengking. Sutup king. Coba lagu ini ninggal katresnan Mbak Apri Mbak Mimin dados. Nggih. Ya, ya. Princess Aprilia. Nangis sak jroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Yo. Apa sirah ora krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Ayo. Tak suwun rino lan wengi. Mugi-mugi Gusti jagai. Sok kapan anggonmu bali. Bisa kumpul kaya dueng undi. Goyang inces, goyang inces. Yo yo yo. Ya. Ora kuat ngadeg jenenge. Seliramu
goyang iso tekan ngepok ngisor barang. Sing sak rambahan rada disesekne Dek Apri men ngentrok-kentrokne ya, Mas. Nggih. Kowe apa aku? Kowe no, nek aku ra yo jek aku wong halusan. Aja lali pawelingku. Uga mono kang mas janji aku kang setya sakungku tak enteni. Coklek. Iki penjalukanmu lho. Goyangane sangare ra karuan ngono. Aku kemakan omonganku dia nek gumoh-gumoh lha iku joget. Gus talah. Menggeh-menggeh ta kowe? Enggak-menggeh. 50 kurang 1 dek cantik ngene. Walah. Walah. Awake dhewe dilem. Lah sing Mbah wae yoswane pinten nduk jenengan kula Nduk. kira setunggal. Kok ijek ketok timur nggih kula soalnya atine resik ra tau pikiran buruk kalih tangga nggih mula. Pengaruh lho ngoten nika. Ayu putih nek atine reget karo maratuwa mamah karo bojo ngancap. Nah, Cah yo mangkat. mangkat. Aja lali pawelingku. Uga mono kang mas janji-janjimu. Aku kang setya satuku. Tak anteni nganti saelingmu. Sampun Pak Ige. Nggih, luar biasa. Hebat. Aduh. Aman. Request-e lagune Pak Woy pancen ngeri. Pak Woy tak kandhani Mbak Pri. Gua ngate keringetku sak jagung-jagung. Pripun? Nom-nomane Pak Woy dagelan ketoprak. Oh, gitu. Dawa lho. Alah, kalah. Ketoprak Galdawa biyen dagelane Pak Woy iku. Ya ini. Tapi kok isinan nggih apa dadi punggo praja terus jaga. Wedi ro kowe kuwi lho. Aku sing lho Pri udu banaspati. Matur nuwun.